aja ngumbar angkara murka ilmu sejati iku hang meruhi sejatining sira awakmu dhewe aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa luwih utama cinipta welas asih mring sapadha sampurnaning manungsa suwatesana ing alam donya kelawan raga akal nafsu lan nyawa mijil nyawiji ngolah rasa marang Gusti wujud nyibadah kanthi kang genah eling mring kuwasa akarya jagat raya eling mring kuwasa akarya jagat raya dan manungsa iku gagah prakoso aja ngumbar angkara murka ilmu sejati iku hang meruhi sejatining sira awakmu dhewe rumangsa bisa ning bisa rumangsa luwih utama cinipta welas asring mring sapadha sampurnaning manungsa suwatesana ing alam donya kelawan raga akal nafsu lan nyawa mijil nyawiji ngolah rasa marang Gusti wujud nyibadah kanthi kang genah eling mring kuwasa akarya jagat raya eling mring kuwasa akarya jagat raya sampurnaning manungsa suwatesana ing alam donya kelawan raga akal nafsu lan nyawa mijil nyawiji ngolah rasa marang Gusti wujud ngibadah kanthi kang genah eling mring kuwasa akarya jagat raya eling mring kuwasa akarya jagat raya jagat raya